Jong. Jong iki awak dhewe sak rombongan paguyuban langit budaya saka Pregrembung Sidoarjo sawan ana nggone dusun Tawangsari ya dusun Tangsari Lebu Kecamatan Ngoro Kabupaten Mojokerto ya Mandi. Begini paguyuban langit budaya timbalan dening pepundhenmu Bapak Kasdri ing tlatah desa Tangsari ya Tawangsari ini kajate apa Mandi? Kajate ruwatan nek Purwomala ngilangi Sukerto. Dadi begini soan ono goning Tangsari ono daleming Bapak Kasdri kajati ruwatan ya Purwomala ya nek sing diruwat sapa Mandi? Kabeh putune Bapak Kasdri awan nang wis diruwat disiram jamas banyu setaman yaiku banyu sumber pitu kembang setaman dening dalang pangruwatan ya dalang sejati. Alhamdulillah wis kalaksanan awan nang Mandi ya nek muga-muga sakwise diruwat putra wayah utawa putune Bapak Kasdri iso ilang barang sukertane kali seger warase manut marang pituturing wong tuwa bisa mikul dhuwur mendhep jeruk asmane wong tuwa nek amin Mandi. Ruwatan iku tradisine wong Jawa ya Mandi. Ya nek ruwatan iku tradisine wong Jawa dadi sing resik raga. Sebab apa miturut panemune wong Jawa ing buku pangruwatan wis nyebutno. Yen duweni anak siji bulanan kuwadon iku disebut anak ontang-anting. Nek ora diwuruhi kalane dadi panane Bathara tegese pake balak sukertane. Kuwatos sakala mangsane wong sing percaya karo ruwatan nek nek duweni anak siji bulanan duwedo iku kudu sukerto diruwat dening dalang sejati ya dalang pangruwatan gak anggir dalang lho nek muni guna ngono ya Mandi. Dalang wis cukup pitu kone sampe lakune tur meneh biyen jarine swargi Bapak dalang sejatiku dalang sing tanpa nyantrik tanpa sekolah dadi iso e dalang soko ya kunugrahane Gusti tanpa nyantrik tanpa sekolah iso dadi dalang tegese ora nyantrik menyang dalang ora sekolah ana boleh jurusan perjalanan iku disebut dalang sejati iso e dalang soko wah iya utawa nugroho saka Gusti ya Mandi. Lah sakliyane anak siji mitra buku pangruwatan anak loro iku ya klebu Sukerto. Nek wedok karo sebut kembang sepasang rek lanang karo sebut uger ugerawan iku ya klebu Sukerto kudu diwat. Nek lanang wedok gentono gentini wedok lanang gentini gentono iku ya klebu Sukerto kudu diwat. Nek sing kanggo sing percaya nek ngono ya Mandi. Ya sebab apa nek jaman saiki duweni anak iku iso diprogram wis anak loro ae gak usah akeh-akeh nganut iku dawuh pemerintah laksanakno program pemerintah kabeh dua anak cukup. Yang sekolah mangsane anak Sukerto utawa anak pangruwatan iku biasane sepisan budha karo wong tuwa nakal gak manut karo pitutur wong tuwa iku bu anak Sukerto loro-loron sering mlebu metu rumah sakit iku ya mlebu Sukerto nek gak diwuruhi kalane gak diruwat dadi panane Bathara. Ning sekolah nang sange ana pengeling nek saka leluhur-leluhur sing wis mati mbuh liwat impen mbuh liwat apa anakmu ruwaten iki kudu dileksanakno. Ana sekolah nang sange dawuhe guru guru iku wong pinter wong ngerti nek ngerti iki anak Sukerto apa dudu nek wis didawuhi guru anakku iku kelebu anak Sukerto ruwaten kudu dileksanakno.
ngono ya mati. Ngilangi barak sing tertok. Ngilangi sengkelane anak. Ya mati, ning sing kanggo sing percaya, sing gak percaya gak apa-apa. Ya gak apa-apa nah, wong kabeh iki gak percaya kok. Ya mati. Dina iki sawat ana dalane Bapak Asri wit mati oleh adik-adik kiri kalau sadurunge kurungan piye. Udah kalau setelah tahun kebungkur usaha bakal dilaksanakno kena aturan PPKM dan lain sebagainya. Orang bisa gelar wayang sebab wayang dianggap ngumpulno wongake ngumpulno berkerumun iku sih gak lari menulari virus kurungnya gak rosok itu. Alhamdulillah ning wektu dina kalunggar iki virus corona wis rada longgar, peraturan rada longgar, Bapak Kasri bisa nglaksanakno ruwat para putu-putune nanggap layang awake dhewe sak rombongan rajin. Yo nek muga-muga sakwise ruwat nanggap layang selamat to sing nanggap, selamat to sing ditanggap, lan selamat to sing nontok tanggapan. Amin. Amin. Panjang tontonan ini gak tontonan layang. Nek tontonan elektron orkes jam 11 kuis buyar nanti terok kuis sepi. Tontonan ludruk ya ngono, ludruk opwai saiki nek mari dagel wong nontok ya resi. Beda kalau tontonan layang sampai isuk ditunggu penonton. Sebab layang itu seni rosong ya, seni ini wong tua ngono ya nanti. Ya moga-moga wayang tansah ditresnani dening masyarakat pendukungnya. Tur maneng nak, sedelok maneng bulan November iki bakal ono peringatan Hari Wayang Sedunia. Dadi wayang wis diakoni dening UNESCO yen kabudayan milik Indonesia sing adiluhung ngadi. Salah anak-anak UNESA kerjasama karo Pepadi Sidoarjo bakal ngarakno peringatan Hari Wayang Dunia tahun 2022 ono ngoning dalmi Mbak Probo ini yo tak tawar gondales yang anggaswani Sukodono bakal bila makdi tanggal 4 November nek nanggono no pameran wayang pameran apa itu men alat-alat tradisional yang gelar pagelaran layang ya mati dulur-dulur sing tresno karo layang tanggal 4 November monggo rawuh wonten Anggaswani Sukodono kerja bareng mahasiswa UNESA kalian Pepadi Sidoarjo gelar adicara peringatan Hari Wayang Dunia tahun 2022 ya dong ngangsu sak petoro dulur-dulur melumpuk kabeh. Alhamdulillah nek biasa berdino dan recek air gimana sedino terang benderang memanjang Bapak Kasri wong tuwo beli dino ya dino sing apik dino sing becik nek wong saiki nek wong deka itu mesti golek dino Sabtu golek dino Minggu tanpa pitungan sing penting Sabtu Minggu nek Bapak Kasri iki kerbu wong kuno jadi ngarak no adicara ya dipitung dino apik dino elek iku ya ana ibunane ya mati judune Bapak Kasri sing beruat sepisan Mbak Esti Roro Kanjani kaping loro Mutiara Dwistari kaping telu Silvi Selviati kaping papat Satria Bintang Kencana kaping lima Dian Purnomo kaping enam Syarifah Adelia Anggraini. Ya nek muga-muga kabeh putra wayahe Bapak Kasri manut karo pitre wong tuwa ya mati. Ana pangendhing sing kudu diaturno Mas Purnomo request nyidam jembrek. Ning Kusmiati Gedang Rojo. Napa? Gedang Lodok ya. Nggih mangke dipun aturaken. Sajo
dulur aku kabeh sing saka tlatah Candi Pari. Sakto Candi Pari lawu sakrobongen. Saka tlatah Dungsumur dulurku Munip lawu sakrobongen. Sing saka tlatah Trosobo Serjo Bapak Sutep lawu sakrobongen dulurku kabeh. Mas Yuji saka Padangan Tulangan lawu. Iya. Dulur Bengok Cangkring yo lawu dulurku kabeh. Lubuk kabeh nak. Iya. Yuh, bangun apa merinding, Padalang, Sudut Halu, Lonjewun, Kodang Kuning, saking Bapak Soleh, Bangsal. Kok diaturnya Kodang Kuning, pengesoko Bapak Soleh. Sudut Halu, Ki Mas Johan, saking Kulong, Mas Agung, Canggu, Getis Mojokerto, Nyewun, Gending, Prondo, Anyaran, Matur, Subanggung. Diatur menak Sugeng Dalu di dalam Yang Susilo Kulo Mas Munib Kedung Sumur Kerbu Nyuwun Gending Kudo Blitar Kit sore nak Kit sore Jeragan Semongko Kono Goreng Terata Pakem Kerbu Sugeng Injing Mas Kulo Nyuwun Gending Selat Badar Matur Semanduun Saki Kulo Mas Pawi Babatan Yung Surabaya. Sugeng Dalu Mas Yuan Klo Bapak Kamat Juritan Mojokerto hadir nyuwun lali janine gage majalah matur sembahyun sanget sokot lata Juritan Mojokerto. Di dalam jalan iki kula bagyo Madubroto nyuwun gendhing ireng putih ya dulur Madubroto pian. Semoga tetap sehat, Padalang, salam kagem dulur-dulur kabeh. Nggih, matur sembahyun. Di mersani soko channel YouTube Langgeng Budaya. Dan beniki uga didokumen dening Paradis Shooting. Paradis uga mendokumen wiwit awanan ya Nakdi. Ya nek dulur soko tlatah Kabu Jombang Cak Basuki disuruh dari Pak Kastri supaya mendokumentasi pagelaran dalu menika. Uga secara langsung live streaming channel YouTube Langgeng Budaya. Alhamdulillah sinyal lancar nak. Yes, nanti pun aku akan Bapak Bakia Alfi channel YouTube nonton wayang. Yo nak YouTuber anyar nang yo ketemu onong goni Empu Tantulas Kerjo rekam adicara lomba kidungan Jula Juli tingkat pelajar dua hari nekono iman anakku Danes yo melu lomba kidungan Jula Juli mewakili SMP Negeri 2 Rembuk muga-muga kasil nek moto suarane perubahan suara sokok suara anak menjadi dewasa ngagur-ngaguri jadi di gelaran jumlah ya gak kuat malah sembiak yang ngelokori iya mati si penting area semangat semangat kan area enak mentalnya luar biasa ya ngatakan pamitan diri ngaku merugi Niki Wawoten Mas Purnomo Rekasidem Gendem Ning Kusnyadi Gendang Rojo ngatakan pemberan nonton wayang langgu berbiin saking Bakhtiar Alfi channel yang ngatakan Mbak Vita Daneswara katron jemenen Mbak Vita Daneswara dipun sporti dinding konco-konco perawit Langgeng Budaya lagi ngatakan nonton wayang semoga Alhamdulillah.
ngempet ya niku dengan tahun ngempet yo gak ngempet manut aturan pemerintah bapak istirahat sih ya mugi-mugi hadiripun bapak kajeri dipun turuti dipunsi kakur ben dumadi amin ya rezeki ditambah keh amin seger waras amin umur panjang amin. Dengar Mbak Vita ngaturakan pemerintah sakit Bapak Bakya Alfi Channel nonton layak mereka ditipat sakit Bapak Bakya duduk sak kocok iya, no siapa matur matur dulurku dalam nong-nongan yadir Mas Agung sakit rata ngorok Mbak Eni Mbak Oh, Man Hadi Wijoyo saking Klaten Orang Girawut tasiki wayangan Ponok Taman Budaya luar biasa tak tunggu sungi ngomong di YouTube darah yang merdun acara nong batu dalam ngomongan diadak wayangan yang berdia kumpenak kena dirasak no Mas Hadi Mas Rewut semangat si single bisa nge apa? Jadi single loh. Lepas jadi kok terus samanya di sini. Kok murah kok? Iya. Kandang. Iya. Jalan sih dia okuman. Lah ya, enggak sih apa sih mas? Jalan diatur tuh ya kan? Lah iya, kurang apa mana loh? Iya, nggak terlalu mana di. Nggak nonton wayang deh. Nonton elektron yang mana yang buyar. Nonton lucu mulai gak keliontek mau nonton nonton wayangnya. Sampun nggak beli ini, sampun nggak beli. Apa panjang satu panen ngoten. Jadi Pak Hakim ini selalu merekam pagar-pagar nelayan di akun Onang Goding YouTube channel. Nah, ya, Pak Hakim, alhamdulillah wis subscribe wis di atas 1000 iklan wis masuk. Jarang kanggil ya tadi. Jarang kanggil. Iya, mencap jaya. Mulak ngarang-ngarang kanggo nyongkwe. Oh nggih toh. Pokoke sak wulan mboten mawon kowe, Cak. Napa? Nganggure niku lho. Nganggure wis sak wulan iki, Cak. Nggih. Ngutuh. Ning ambilan ben nanggone sibukan, Dik. Nggih. Sibukan tentu. Cak, yo. Dan apa narang-narang itu? Nonton peperangan oleh cecip ra oleh singgulan. Kompak toh. Apa? Kok lutang ngoten toh. Balik maneh sih kompak, balik maneh sih kompak. Ya. Terus sih mas. Cek nang sapa dia? Masyur. Suara Yadi, kio dalang, kendangannya enak, wayang dia umwe. Jangan, kepelaannya pau enak. Ah, temen-temen gak kaya Suara Yadi ya. Ah, pokoknya. Ini mereka kacang dalang yang ngajak mereka saking kata pandaan putrane Suwargi Bapak Dulajis Bapak ini dia yang gandeng lalu bapakku pulang lagi anak iya gandeng Pak Bahtiari nonton wayangan jalani Thank you.
globot tali lawe oleh nonton senengan ini ngocok beta-beta no YouTube. Iki boten pareng. Baiki gaya porongan gaya Mbak Sleman, Mbak Singkono gaya porongan gaya Mbak Woto, Singkono gaya Mojokerto gaya Mbak Pit Asmoro. Tujuan yang bodoh membangun pakliran wayang kulit gaya Jawa Timuran. Buka-buka Jawa Timuran tansah terbuka. Amin. Oke, bebah lanjut. Ya apa nih terusannya? Aku lali ya. Aku iya. Tadi kayak suwe praying itu kadang ngelali. Kok biasanya pak nomoritas itu ada sapu tangan. Ini kita boleh sapu tangan gaono, aduh gaono. Eh gak teringin gaya tangannya keris iya ya. Maaf ya. Kesuwen oleh Brayi. Aja lali, iki cah. Yo.